Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Mas Kebun pemirsa. Selamat sore. Ini sudah sore, dan gue sore. Hari ini mau bersih-bersih. Udah mulai musim hujan. Tiba-tiba, yura tiba-tiba lah guys. Suketku akeh. Aku kira pernah tak tutupin YouTube. Terus ngomong kok ora tau diresiki ibu alah. Ini kiki yo gawean iki ora asam gawean iki ora leren ra krasa mulai tangi subuh nyapu lap-lap kadang kucingin ritis sak nggon-nggon ngono kuwi guys yo buak idolanan nek perkara buak kotoran ki tak kayak tempat dhewe guys tak tukokno pasir kucing sing sak-sakan ngono kuwi kadang kala jenenge kucing mbludur ayo iki ngono ceritane hampir resik yo semene isu sampai kok yo isu resik tuku sarapan ngopeni anakku ya sak mandiri-mandiri bocah umur sak jojo iki yo tetep isih butuh dipantau wong tuwa guys yo ora mungkin mandiri dhewe masak dhewe ora mungkin ngono ceritane guys yo gak pokoke isu bar kuwi terus ngonten masak resik lap-lap pokoke anggar masak iki perabotan wis ketotok kabeh ngono guys yo terus mau bar kuwi aku nganu larang delok luhur terus aku lempet nyapune kita delok kok sukete wis ngene kok jare ape diobati suket Mbak Irjane ya iya cuma kok aku beda pendapat terus karo bojoku daripada aku mending wis gerang tua ini wis menghindari padu guys wis lah aku yang ngono nek gong ana titik temune karepe ape tak obati suket kok yo tanduranku akeh aku yo bingung guys ceritane guys ya wis tak harus sithik-sithik ambek tanggo dadi konten yo guys ya pus ya cimiu kucingku guys nah wis ngaleme mbok karo aku tak terusno guys aku tak resik-resik kita nggoku duangan wedhus wis saya bingung guys tapi suket itu tanah rusak tekan negara karuan karena bayang liar tapi bayang liar gak enak ini kan ketok guys lumayan alamatnya mata lain ini malah enak pegawai bukan gawe melok gawe jopo gawe nomor semua sapa nak ngomong sapa itu sih dalam semua ber ngasar si
pisan terus jabut-jabut guys. Itu tak salah ember pen. Afil. Nah, kayaknya dulu deh. Bayamnya gak enak guys, bayamnya. Karena gak tak bayam liang. Gak enak dimasak. Pahit. Karena nenek no, mana pemisah. Kayak pengen ini karuan ya. Aku juga nek suka-suka liar kok gampang menurut. Aku certerong ae. Tak rong pesan ping pindho lagi dulu. Anak lu pakai loro guys kena awu iritasi. Tak ngonten sih ya dek boleh we terus untuk saat ini guys uang ya guys konten dirsihin tangan mu ora mau kira ngonten cah aku nek ngonten ngono guys dadakan kecuali kok buah rencana ya sampai saat ini waktu guys kening gune semut kadang yo pegel gune semut pamiku ki cepak tenan aja tak jabut guys masih
Kalau cah ngaji ndak ya padha prei minggu. Kok minggu apa? Dino iki. Kayak Marsal. Nah, ini kan untuk guys. Tingko pinggir-pinggirnya diresiki. Urip nang desa sing niki. Tanggane tukang ngontan ya dikonten. Penting sopan gitu, guys. Iki dene cepet yo. Iki rong dina kok coba peteng kok. Ya sing maido. Orang dina kan tekan ukul. Ngerti bocil-bocil wah apa iki Mbak Ikan. Ora percaya dengar. Nang kontene mak apa kode sapa yo? Suka timbarang jembrong. Lah. Ndak ya aku jane iki yo pengen live streaming kok yo bledos HP ini ben ngerti. Gampang ini kerjaannya guys, dino porong dino kok lah. Kadang alas ben ngenteni keteng lagi tak resi ya. Terus no. Tak terus no sithik-sithik urung kabeh kono kemu seprapat. Iki ketoke nang kono lho iku lho pemirsa. Lho kene lho, apa tak resi isih ae. Iki tak cicil sithik-sithik guys. Niki lho. Semute pemirsa. Kok nomor sak truk lah tetep ngene wong trelenge. Terus ane sik guys. Nah, iki diresiki guys, tak resiki sithik-sithik tak cicil. Mau tak kayak seprapat. Diinginane ku kono. Nek cara monone gelem ngongkon uang ya iso ae lho guys. Aku ternyata nggo konten kok. Sepenting gak iku. Aku ya wedi wis mbah serba salah yang tak kaya batikus engko batiku tandur kok batikus sobat suket. Tak si aneh sih guys. Tak kamera belakang ya. Mesik iki ora sulapan sekedip. Sukete gak ngetok setahun iki ora masuk akal. Terus nisik ya. Engko tak dono apik guys. Tak si aneh sih. Bersambung bersambung baik kita bersih-bersih biar gak ada ularnya. Yono sing ngomong Mbak pernah sing ngomong kontenku berapa tahun yang lalu loh guys, nek banyak pisangnya banyak pocongnya seperti awak dhewe iki anu guys, yang penting anu rajin ibadah karo sing gawe urip. Alhamdulillah ora tahu pemirsa ya kudu sampai. Yuk kita lanjutin lagi, nanti kita teruskan lagi konten selanjutnya. Mau tak dono apik guys. Sesuatu hal yang menyenangkan bagi orang sing biasa tandur nandur.